muncul yang kuno mbu pripirkan ayah jadi pokatan hajatan iya sandiwara mambu konon ya iya pokatan koning hajatan bisa hajatan sunatan tah rasulan gini rasulan anaknya bapak Kardono ibu Selin jadi mugi-mugi ya ning dinakian hajate bapak Kardono ibu Selin oleh kewarasan angsal rahmat lan barokah saking Gusti Allah ya Kang Udin ya tuh lan mugi-mugi putri sing dirasuli mugi-mugi benjang mengko dewasa jadi putri sing berguna kanggo nusa bangsa lan agama berbakti lawan wong tuane jadi wong wadon sing soleha rahmat lan barokah kanggo rakyat Kedung Lego kabeh amin. Ki Ang Jules. Iya. Jare bapak tuan rumah. Iya Je. Duwe kaul ki mengkene ucapane ki. Cak priben je kaule Kang Udin. Kosia mimine sabita selawas-lawas ning Taiwan. Go. Selamat sampai tujuan. Iya amin. Benjang besok rasuli senok sabita. Iya. Garap nang makan Kang Juleng siapa tahu uangnya baik kan iya. Karena uang ucap Kang Juleng bener hari nembang mamang saya nakah kita gigit masa enaka nembang mang saya nakah masa enaka uang beli bagus ya. Artis yang pirang mung sing arane ucapan. Sing arane nadar pada karo doa ki pada karo utang bener baka utang disauri mengkone nagih jadi dilubarakan dikit ya bapak Kardon habis otak lubarakan dikit nggih sok mangga ndi anune bapak Kardono anune senoken di senok sabita anune sing di rasuli onde pok wis ya wis beli mudun pasangan bapak bocak ya wis kin dilubari dikit ya Kang Udin ya Kang Kardono ya kula nyakseni mawon Kang Jule saksenana sedulur-sedulure wong tuane mertuane rabate tanggo rakyat Kedung Lego kabeh nyakseni nadar kaule kira-kira kesaksening sampean kabeh iya mangga bismillahirrahmanirrahim al-fatihah A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umri dunya wa din wa salatu wa salam asrafil anbiya'i wa mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amambah mugi-mugi rakyat Kedung Legok ning dinakian oleh rahmat dan barokah kewarasan mugi-mugi ya rakyat Kedung Legok dia doakan si segala penyakite amin tukang gorengan baik ta ya kabeh bu amin kira-kira waras kabeh amin di gampangan rezeki ini amin ya selamat walu ya jati amin uga kanggo bapak Kardono sekeluarga mugi-mugi oleh angsel kewarasan amin sarang putri nih ingkang pertama kula hormati bapak kuwulan seperangkat desane ning dinakian kesaksian karo Kang Udin ya kula garap paling lubarakan kaul nadare jadi digelisakan bayi ya Kang Udin ya mawon. Oh mugi-mugi yang kesaksian sekar kentir yen sekararan yang kembang kentar kegawaning angin sing gede kentir kegawaning banyu sing mili sing santer lubak luar babar luar ucape bapak Kardono melesate beras kuning babar luar gak kenang aduh aku jempol sikil aja nih waduh ya bocah